Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya wa din. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng para alim, para ulama ingkang tansah kita tazimi, khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Mas Ngudi selaku pengasuh Masjid Jami Darul Ma'arif ingkang tansah kita tazimi, soho Bapak Ibu muslimin muslimat rahimakumullah. Dalam kesempatan ingkang saya menika, monggo kita sarengan ngelahirakan raus syukur kita dumateng arsa dalam Allah Subhanahu wa taala bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dene ing wekdal saat menika kita sakit makempal ing menika majelis kanthi keadaan sehat wonten sak tunggal alangan panopo. Mugi-mugi kempal kita sedaya pikantuk ridhonipun saking Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Rahmat salam dipundhatepaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun benjang ing yaumul qiyamah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Sederengipun acara pengaosan mangke dipun melai badhe dipun isi kalian waosan selawat kangge mahabbah dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang badhe dipun ayahi saking ibu-ibu muslimat. Bismillahirrahmanirrahim. Lirdhoillahi wa bisyafaati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. السلام عليك سيدنا Assalamualaikum.
أسكال أسكي يا السلام عليك سيد الأنبياء السلام عليك السلام عليك سيد السلام عليك أحمد يا حبيبي السلام عليك طه يا طبيبي السلام